Mulai Selasa tanggal 30 lur ya. Iki lokasi pertama lur. Nah, iki neng Sukorejo Drenges lur ya. Nah, ancer-ancere Embong Gede perempatan Plimping wing ngidul terus lur. Mentok. Nah, engko terus ngiri, nyang besok arah besok lur. Nah, ngiri lurus lah engko ketemu kali-kali lur. Kali-kali ke jembatan abang, rupane abang. Iki neng kulone lur. Lah neng tebu-tebu kene lur. Wis tak selempet nanya daduk-daduk lur ya. Nah, iki nggone. Nah, iki pokoke sing request Bang Kerep Sambiroto Bang Sri barang dadi sitok nang kene lur ya. Nah, sementara dadi sitok kene sik. Nah, iki lokasine. matan. Kale sing Bang Kerep karo lapangan Sambiroto, lapangane ruwes iki lur. Nah, makane tak geser rene lur. Nah, iki lur ya. Nah, muga engko sing nemu berkah lur. Sing nemu aja lali share nang komen lur ya. Wis ngene lur ya, engko ditunggu update videone jam 6 lur ya. Bocorane engko panggah jam 5 lur.